campur krai bumbu pecel gulane Jawa. Aku ngumun arek Joko saiki rabine kendel blonjo nunut maratuwa. Jarene wis usume Kemis langsung jemuat udane gremis. Ayo sing semangat. Pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula. Gebyare budaya ing bumi pertiwi Jawa Timur kene iki ana gendeng jula kena gawe pengeling barek dulur sing isih lali marang pekerti luhur lan piwulang kesenian Jawa kesenian kang adi luhung iki ngono gawe wong sifate adi kang duweni sifat sing mulung mentong ayo padha eling nang Gusti Kang Maha aku ndelok desa Mbocek kene wis ketok maju pembangunane omah gedhong wis padha duwe pancene gak kalah karo desa liyane. Desa Mbocek kene pancene asri bersih indah uga lan rapi pamong desane saling bersinergi bareng-bareng mengantisipasi. Alhamdulillah dinten menika Budi Wijaya main wonten dusun Mbocek desane Supit Urang. Nggih Pak Bu nggih. Alhamdulillah kula ado-ado teko Jombang dugi mriki asik diparingi seger waras. Kamangka tarope Budi Wijaya niku full notok sampai bulan 11. Mboten prei belas yo. Masalah kula percaya nek masyarakat Mbocek mriki jan hebat luar biasa.
Kula wau budal mriki ndugi wingking. Kepapasan karo cewek-cewek bocek kabeh. Sing diarani cewek bocek. Supe turang. Aku keliru bocek dipotong iki rasane. Ketemu karo cewek supe turang. Macem-macem, ana sing ABG, ana sing STW, ana sing TW. Sing ABG niku arek baru gede. Nontok lodruk ndonga pungkasane. Dungane ngeten. Niatin sun nontok dagelan. Muga-muga kok aku oleh jodoh ya oleh kenalan. Dene aku meteng ya tak anggap kecelakaan. Niku mau sing ABG. Enten malih sing STW. STW niku setengah tuwa. Koyoke rondo koyoke. Nontok lutruk ya donga kian. Niatin sun nontok pelawak. Muga-muga aku kok oleh nggon sing tepak. Dene oleh jodoh sing pinter gawe anak jare ngono. Niku mau sing STW, kula bablas mawon. Lah kok enten TW. TW niku tuwa. Nontok ludruk nggih ndonga kian. Ndongane ngeten. Niatin sun gawe sewek. Muga-muga kok aku oleh jodoh sing gak ganteng ya gak elek. Sing penting pokok pinter menek. Menek apa? Menek gendeng-gendeng akeh sing bocor dimenek dhewe. Oh tambah mlakrak ae jam mlaku-mlaku Cak. Dioper sing enak. Dioper persenelek telu. Aku tahu duwe kenalan areke ayu anake juragan. Arek gak seneng aku sing kebimbang sampe ngentekno duwite arisan. Ngono iku sing salah aku. Engko nek tak pikir awakku kuru, entekku kadung akeh gak sida dadi bojomu. Kate bono diri kok eman gantengku. Namung semanten kidungan kula pinarak ingkang sakeca. Nek ditinggal awe-awe Budi Wijaya ibu rane. Wis onco akeh ngomong sak klombruk ya gak ono sing nyusul belas. Padahal dagelane Budi Wijaya ku sak embrek lho. Ya lah ngentokno kanca-kanca, gawe ngramekno acarane warga Supe Turang kene. Rek ayo rek mlaku-mlaku nang tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cak ayo cak sopo gelem melu aku. Cak ayo cak golek kenalan cayu. Ngalor ngidul liwat toko ngumbah motor. Masih omong nyenggol-nyenggol ati lego. Sopo ngerti nasib awak lagi mujur. Kenal anak dodol rujak cingur.
Jo dipikir kon padha gak duwe sangu. Jo dipikir angger padha gelem laku. Mangan tahu jo dicampur nganggo timun. Malam minggu gak apik digowo ngamun. Tantak drong dang tantak drong dentak tung klotak klok dentak tung kaya gak isin wong main kok Karang Ploso kok gak isin kok lho kok iso ketawil wong genah gamelane wis mandek kok sik joget ae gamelane lho mandek Ketang gamelanku yo mandek lho gamelane kula wis entek asing badok gamelan ya sapa entek lho gamelane lho gak ditabuh dat gak ditabuh pancene panjakmu remek panjak kalau remek gak ditabuh nyonyor kok lho ya iya nek gak remek apa panjak kon dodok ae lho mlaku-mlaku po panjak ket biyen ndopro dat apa Sopo mau sing panjak mau? mlayu-mlayu kok ana panjak apa iku arek amen oh iya Iku arek kaya amen jalan panjak. kepang ngene kaya lho ya iya tak rumah samu ngene iki lapo nganggo Sik, kulo tak. dadak sing ngadang lho boloku lho mosok dat iya lho wong omah Mojokerto teko sope turang kok iso bolo iki lho kandhane kok lho ya ado ta boloku sing ngadang sing ngadang bolomu Iya. sapa dat sakotin kuwi apa sing ngadang sakotin ya lah iya yu sakotin awak masak laris Apa? oleh adang kompor digedhekno gede temen dastere arang pisan iya aku nggo burine lho kok nang burine ngono iku iku delok kompor lho nggo kencenge kompor ngomene ris pungkasane masalah ketok ngegel wes TV berwarnae kok iso ketok ngegles lah mari ngono sing ewangi ya jebolo nata sego sing nata sego ya iya Sopo, Dat? Latin iku ya apa ya Latin Ya. sing kora-kora mang butin Putin nggo kene iku tin-tin-tin jenenge kok tintinan ya ngono iya wong kene iki seneng aku seneng ya masalah temen teko dok eling-eling weteng lesu ya kate Lho, mangan sukan yo ta lho temen rek ya Allah aku matur suwun iya kok ya ro nek aku iki turunane celeng ngono ya bener ya nek kon turunane celek lah aku disuguhi kaspe membau disuguhi kaspe kon Mas kaspe mau wedu yo tapi wah enak itu mau oh enak ya jek iki ana kaspe putus sok mempur ngono iya lah aku batinku iki kaspe tawatu kombong ayo nyonyor waktu kombo kon wis badok aja akeh-akeh aneh-aneh sing Iya. dibahas Gak perlu. ancene nggo kene iki kit biyen nek nang kae mangan ris iya apa iwak daging lho gate diiris temenan aku mak mene-mene tet wongkul sak mene-mene iya aku mah gate diiris gak dhewe daging sak kilo dipecoki tek-tek dadi telu kanggo awakmu ya lah batinku iki iwak tak janggelan saking semangate yo karo yo dirisi cilik-cilik ngono Ris apa aku sakjane kepethuk awakmu iki mau mangkel lho mangkele apa sih Dat? winginane lho wong kepethuk kancane iku kudune seneng kudune bunga kok iso mangkel lho iya tapi kon biyen winginane ngelokno aku iya mbadai aku kok isi-isi lho jelas sih nek kepinteramu karo kepinteraku yo jelas jauh Dat winginane nek saiki nuwun sewu Ris. apa kon iso ngalano badhe aku pek-peken bayar aku 800 temen kon iya dadi deal ya deal oke nek sampai gak dipek awas kon iya oke yuk sesenono yuk ya engko nek sampean iso mbadhe meneh syariat tak bayarane temenan iku kon nyanggupi lho Dat iya janji adalah utang lho kon bedane apa HP karo bojomu oh ya jelas beda Dat beda apa nek HP ku gadget termasuk elektronik heeh tapi nek bojo pasangan hidup sampai mati Dan sapa sing gak nek ngono mbokku wis buyuten iso nek HP ku kena digawe ngebel ngalor ngidul iso digawa ya iya tapi nek bojoku ya wedok Dat sapa sing gak kon banci gelem ya geragas sik kon iso nyalano kudu iso benerno iso benerno opo bedane HP ambek bojomu Dat nek HP nek kok ces-cese kok lebono ceret
muni titit ngono. Bener, iya. Tapi nek bojomu, Heeh. cesmu kok lebokno unine gak titit. Ya apa? Kok tak iku kok badamu kok serealan ngono. Sing guyu ku biasae goblok. Biasa dices yo. Iya. Mulane Lah ngegles. dikandas. Badan sing logika sing masuk akal ngono lho. Wong kalah lho muring-muring. Iku badan gak logika belas. 1-0. Liyane Kon ro PT, ya jelas ro PT. nuwun sewu be ana sing mangan. Iya. Teleke PT jenenge apa? Lantung nggih. Teleke PT jenenge Lantung lho. teleke PT apa sing gak mampu? Teleke pitik sing garing. Ah, digawe rambut tambah sengat nek kena udan. Teleke pitik sing teles. Apa maneh teles kena titik ngaluk-ngaluk. Oh iki paling sing mamel. Sing mamel iku tambah nyegrat teko ndi-ndi. Sik tak balekno nang konten. Heeh. Teleke pitik apa sing gak mambu, Dik? Teleke PT dipoto. Ya wis mesti nek dipoto dadi gambar ya gak ambu. Lah iya nek gak percaya teleke PT foto nang ambune gak mampu. 200.000 nek sok bati. Iya, liyane. Ya jek ngeyel. Liyane badan ngono ae, badan sing serius ngono lho. Kon ro laut, Ya jelas ro. ro ya. Ya paham nek digawe masak. Apa sebabe banyu laut kok asin? Oh, filosofine banyu laut iku mesti asin, Det. Kemelitik. Dagelane filosofi. Katok aku karo. Apa sebabnya banyu laut kok asin? Mergo kok dilat. Lah coba banyu laut aja kok dilat lah karone asin. Ya wis meneh didilatul kene ya asin ro rasane kono iku ya apa. Situng kas. Ono maneh. Jek. Oke. Bedane apa pitik karo menungso? Oh, ya jelas beda. Bedane. Nek pitik iku kewan. Nek menungso ya wong. Ya mesti. Oh, Goblok gak nutut dan merendah ngono ae. aku kok malah kujluk ya. Iya. Nek pitik ku nek ndolek panganan dieker-eker. Tapi nek menungso berusaha, Det. Ya tumon ah, menungso gak berusaha. Katok karo aku ampun. Iya. Apa bedane pitik ambek menungso, Det? Nek menungso mati gak ninggal jeneng, gak ninggal asma. Iya, iya. Tapi nek pitik ana karene. Lah kok iso kon ngomong ngono? Ayam geprek, Lho, ayam panggang, ayam bakar. Iku tunggalane. oh iya ya. Gak usah kakek. Gak usah kat. Tak nyanyi. Kon iso nyanyi ya? Nyanyi titik-titik sembarang iku. Kon iso nyanyi ya? Iya. Iya. Kau bagaikan Lalalalalang. rahwana wakbar. Durung magrib kon kok wis sadan, Tet. Lu adan ta? Nyanyi-nyanyi sing penak, ngarepe enak kok iso mburi-mburi jebol sadan. Kacane ngeder kok kacane nyambut gawe terus mudah. Iku budak loyong nang ndi yakno? Sawan sama hina. Asik. Sawane karesur. Jumiring sese jum sing sese tapi cetik. Oke. Jare nyambut gawe pamit gak mulih. Aku wingi ero mlaku karo gendakane. Mlaku karo gendakane ya. Iya iya. Ketumbar miricae. Asik. Aja lali mricone. Iya. Iku bumbu lodeh Iya. sing akeh santene. Badokan tok masane. Uya lombok trasine nyambel sing pedes sae. Sapa sing mari mangan nyonyor lambene saking pedese. Kae dicampur emason ta iku. Sakona jenenge Lho, tur endel uwonge. iya. Sing jentit bokonge biyen tak gendak dhewe. Oh, ngawur kon dijotos bojone nyonyor kon. Nyanyi mbelawak rak nyanyi sing apik sing kena dirungono. Oh,
Apa aban iki? Pengumuman. Ada pengumuman berhadiah. Perlombaan cerdas cermat berhadiah. Juara 2. Hadiahnya sepeda mundur. Motor. Sepeda motor. Hadiah 1 katok kolor. Katok kolor sak trek. Oh, mbok. Siapa yang berminat segera mendaftarkan. Aku rek. Aku melok. Aku minat. Ikut. Daftar. Ikut. Namanya siapa? Aris. Namanya siapa? Kuntet. Mencret. Kuntet. Oh, kundet. Siap. Siap. Aris, Ya. kamu sebagai regu A. Oh, saya regu A. Oke. Kundet, regu B. Coba sekarang, Aris, perkenalkan siapakah nama grup Anda? Oke. Perkenalkan, saya dari regu A. Nama saya Aris SH. Oh. Sarjana hukum. Shodaqallahul Adzim. Saya dari regu A, juru bicara saya sendiri. Pendamping kanan saya bernama Tola. Pendamping kiri saya bernama Toleh. Jadi grup saya grup Tola Toleh. Wong koprak BE. Gak apa-apa jenenge grup ae kok. Sekarang perkenalkan regu B. Regu B. Juru bicara Kuntet. Pendamping sebelah kanan namanya Prek. Sebelah kiri Ketek. Grup saya namanya Prek Ketek. Kakean badok sambel lah. Kok preketek itu. Oh, grup M. Coba regu A bunyikan bel. Tet, Tut, tet, tut, tet, tut, tet, tut, tet, tut, tut, tet, tet, tut, tut, tet, tet, tet. tut. Kok pada unyil lah. Unyil. Pertanyaan yang pertama regu A. Siap. Siapakah Presiden Republik Indonesia? Bapak Prabowo Subianto. Ah, kecil anak aku. 100 untuk regu A. Oh, ngene lho. Regu B. Siapakah Presiden Kutub Utara? Jangkrik ku. Kok iso presiden kutub utara ku lho? Kurangi 100. Lho tumor untuk karo regu jawab B. dikurangi iki. Kurang cepet kok, kurang cepet. Regu A. Siap. Siapakah Gubernur Jawa Timur? Ibu Khofifah Indar Parawansa. 100 Bebekku untuk regu A. ente. Ngene lho. Bebekku tuh kali yasinan kok. Regu B. Ya. Siapakah dukun bayi supit urang? Lah iya. Kok iso lho nang dukun bayi? Kalau nggak bisa kurangi 100. Sakona. Sumiati. Sapa? Ya, Sulaiti. Kurangi 100 untuk regu B. Lho tumon gorong oleh hadiah wi 200. Pertanyaan kembali kepada regu A. Oke. Siapakah Bapak Kepala Desa atau Lurah Bocek? Bapak Muhammad Kodim. 100. Tepuk tangan 100. Kodim kancaku sekolah. Tim kok diceluk tim. Regu B. Siapakah juru kunci kuburan supit urang? Toha. Kok nak juru kunci lho lah apa lah ngono. Kurangi 100. Lho untuk tumon wis regu 300 B. min iki. Regu A. Siap.
gunung manakah yang paling tinggi di Jawa Timur? Gunung Semeru. 100 untuk regu A. Enteng Semeru arek kene. Regu B. Berapakah berat Gunung Semeru? Gak ngono lho sing tau nimbang gunung lho kakekmu ngono ah. Kurangi 100. Lah untuk dalah regu kurang B. maneh. Sekarang pelajaran matematika. Oh, Siap. mate-matean. Tapi dengan syarat Ada syaratnya, Pak? tidak boleh meniru. Oh, kau oleh niru loh, Dad. Kalau meniru dihukum. Bapak, kan niru. Siap. Regu A. Oke. 5 kali 6 sama dengan 30. 100. Anakku jero bobotan kentosen. Regu B. 20 ditambah 10 ada berapa? 30. Gak oleh niru. Diomongi gak oleh niru kok. Dad. Loh, kale. Niru, Kang. Lho Gak oleh ya. niru cek niru ae. Ya, perek 800 remen das durek. Regu A. Oke. 25 ditambah 5 sama dengan 30. 100 untuk regu A. Yuk. Regu B. 15 ditambah 15 sama dengan 30. kalian niru kok. Niru ae. Kok saya nyuntuh aja, Dad? Riz. Panitia kandhanono Riz ning gepok aja lek gepok pojok kene Riz wis abuh iki lho. Ya Allah, lu alah. Dipangan uler dah sih. Anggitmu garbis aku. Hadiahnya juara 2 mendapat sepeda motor, Ya. juara 1 mendapat katok kolor tapi sak trek. Mengambilnya tanggal 15 depan, mengambilnya di Amerika Serikat. Ayo gak paten masih gak oleh hadiah ya wis. Nang apa pon? Napa? Delok celurit. Tak bacoki matane panitia nih. Kok hadiah dapat. Aris, Siap. Kundet, Ya. dagelane Budi Wijaya iki songo. Songo, heeh. Engko bengi dagelan songo metu kabeh. Lah. Lah, awan iki lakone selor lancuran mergosono. Apa itu? Iya. Ayo njaluk berkah pangestu karo Ngono, dulur-dulur ah. dengan harapan semoga Budi Wijaya Tetap jaya.